Iya masih bareng Muda Musik. Ini ada Master Production. Ayo Bu, mau nyanyi? Mbak Abin. Loh, Mbak Abin. nanti perahu layar nyanyi ya? Ya, perahu layar nyanyi ya. Yen wis tak bukoke wujud tali sak kotange saiki lah kok ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ati iki kowe lali karo aku iki senajan regane 6.000 kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi nggonku goleki tali kotak. Kotang iki tak simpen tekan ning pati tali kotang janji tresnaku kang suci. Yuk Muda Musik Marcelina Audio perahu layar yo. Duete karo sampean.